Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, dumateng Bapak lan Ibu guru, lan dumateng rencang kula kang kula tresnani. Hadirin ingkang kula tresnani, monggo kita sedaya ngaturaken puja lan puji syukur dening Gusti Allah. Amargi sampun maringi berkah lan karunia, sehingga kita saged makempal sesarengan kanthi sehat walafiat. Hadirin ingkang kula tresnani, kaping pisan ingkang kita sedaya perlu sadari lingkungan kuwi panggenan kangge kita nggantungaken urip umat manusia. Amargi menika sedaya kudu njaga lingkungan sae-sae supados bumi ngasilake keuntungan sanes ngasilaken kerugian utawa bencana. Hadirin ingkang kula tresnani, salah sawijining cara lingkungan boten maringi bencana yaiku kudu njaga kebersihan lingkungan. Tegesipun kebersihan lingkungan ingkang selaras yaiku lingkungan kang layak kangge dipanggoni menungso lan kesehatan menungso saged terjaga. Amarginipun menika kita sedaya kudu njaga lingkungan supados nyiptakaken urip ingkang layan lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, njaga kebersihan lingkungan yaiku cara kang becik kangge nyegah penyakit-penyakit ingkang ngintai ing musim udan kaya sakniki. Njaga kebersihan lingkungan saged diwiwiti saking ngresiki sekolah kang kita tresnani. Menawi sekolah kita resik, tiyang sanesipun boten sungkan kangge nyontoh kebiasaan becik kita sedaya. Dampak positif njaga lingkungan yaiku kegiatan belajar mengajar dados nyaman amargi lingkungan resik. Cekap semanten ingkang kula aturaken mbok bilih wonten klenta-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.